Aku wis padi rahayu. Rahayu. Sepadan pengeki malam Jumat tanggal piro? Langkung. Nika tanggal selangkung malam tanggal 6 ya. Wulane wulan Desember ya. Iya. Tahun 2020. ya. Sepadan iki kaya biasane sadurunge aku tirakat gawe wejangan sik ngono ya. Nggih ya. Tetepungane jenenge wong pagesangan ning alam donya kuwi kudu ngerti makna intisarine babagan urip ya. Nggih. Kira-kira sing dingerteni apa? Ayo saka perwakilan digabul karo sapa iki jenenge? Kuat ya. Ada kuat. Ya kuat yo. Pripun niku Bapak? Intisarine urip kuwi sing kepiye tegese ngono ya. Intisarinipun gesang. Heeh. Intisaripun gesang. Pangapunten Pakde sak eling kula nggih Pakde. Heeh. Intisarinipun tiyang gesang niku nggih mangertosi asal usule kaliyan unsur-unsuripun ingkang ngambil kalih gesang niku ajeng napa terus wangsule ajeng ten pundi. Ya. Maksudnya kabul bebas dulu ya. Nggih. Menawi ten kamanungsan nika urip nika kan kedah pangertosi nggih yang asal usule saking pundi lajeng ten alam donya diutus kagem napa kapuripun napa lah mengke wangsulipun dhateng pundi nika kedah dipun mangertosi ya. Tadi sesepisan sejenenge manusia kudu ngerti sejenenge asal usul ya. Nggih. Utawa sangat para dumadi. Nggih. Kok sing saben dina diuji ngono ya. Nggih. Sing kaping pindho kudu iso sing jenenge memahayu ayune bawana. Kelawan memahayu ayune diri, memahayu ayune keluarga. Memahayu ayune sapa ngono ya. Nggih. Dadi iki pakeme wong Jawa anggone ngetrapake apa kang dadi dawuhe Gusti ngono ya. Nggih. Kelawan ngedohi larangane lan nindakake perintahe ngono ya. Nggih. Nanging ora gampang karena apa? Wong wedi budidaya babagan pangilmon, pemenang ilmune Jawa. Kuwi kadangkala isih akeh sing jenenge sing durung dimaknai, dingerteni utawa dipahami. Karena apa? Sing dianggep ajaran Jawa ki ajaran sing secarane beda karo ajaran dasaran umume ngono ya. Nggih. Dadi ngertene nek ngene iki sinau babagan spiritual dipadane karo sinau babagan perdukunan ya. Nggih, terus ya. Kamangka dhewe iki bener-bener nindakake ajaran murni, ajaran saka pangeran. Kanthi tumindak lan laku ora mung paribasane mung cukup ilmu kuwi dinggo wawasan utawa nggih apalan. Nggih. Akhire dingge carane dhek ngulung-ulan ya. Nggih, pinter-pinteran gitu. Makane akeh manungsa sing padha kepleset merga tata ngilmune carane wis apal babagan teorine ananging durung bisa nglakoni. Kaya saiki iki sing lagi carane kemerosotan
kuwi akhlak budi pekerti para pendidik sing khususnya ning pondok pesantren ya. Nggih. Dadi saiki sing jenenge pondok pesantren sing kudune nitipke bocah dingke didik babagan akhlak budi pekerti. Ananging nyatane malah sangsaya ora kaya dene apa sing dipelajari ngono ya. Nggih. Contone si ana babagan tumindak-tumindak sing ala kaya dene apa jenenge nek basane Pembulian ya. pembulian utawa perundungan ngono ya. Nggih. Kadang kala Dan pelecehan. ana pelecehan barang ngono kuwi lho ya. Nggih. Berarti lah jane sinau babagan akhlak budi pekerti ananging durung tekan nanggone mlajari. Akhire dadi masalah kenapa para kiyaine sing ulang kurang cukup anggone lelaku. Makane durung iso nyipati karaktere anak dike ngono ya. Nggih. Ya pancen angel. Yen nglakoni ora kaya dene sing nyawang ngono ya. Nggih. Ananging nek jaman biyen kuwi sing jenenge wong wis wani ngetekake sing jenenge pondok pesantren iki wis cukup ilmune lan cukup lakune. Ora sembarangan lho ya. Nggih. Dadi ora trima gur aja carane duwe bekal sithik modal nekat. Terus ana sing wong pangkat sing donaturi kok dene wis kuat lho ya. Nggih. Kamu nek lakune ora kuat. Kuwi ora bakal tahan nalekane kena uji ngono ya. Nggih. Makane wejangan kang wedar babagan panganan dawa kuwi dhewe balekake ning tatanan pelajarane ilmu-ilmune jaman wong leluhure jaman biyen ya. Nggih. Ilmu lawas sing diuti kalawan laku ora gonte ori ngono ya. Nggih. Makane wong jaman biyen kuwi arep oleh wejangan kaya mengkene iki direwangi tirakat, direwangi tapa brata. Supaya wejangan iso digawa, iso darah daging balung sungsum dadi pusaka ning ragane. Iso ditindakake, diterapake marang tata lair lan tata batine ya. Nggih. Dadi ora perlu ngajari maca lan ngajari apalan. Nek iso njumbuhake lumantar perbuatan ya. Nggih. Wis pancen iki jamane lagi ngono wong jaman biyen taun 2022 aku pernah ngandhakake sing jenenge Sabda Kaweleh kuwi besok bakal tumomo marang sapa wae ora pandang pejabat ora pandang kuwi ulama ngono ya. Nggih. Yen ora bangun turut pancene pepadam ora duweni ilmu sing jenenge leluhur. Karena atos aku budi pekerti leluhur lan ilmu leluhur mau ya. Nggih. Ya bakal kena sing jenenge Sabda Kaweleh ngono ya. Nggih. Makane saiki sasanggumun. Makane wong Jawa tumrape kudu tansah eling lan waspada ngono ya. Nggih. Oh direwangi ati-ati we pas kasarane sing kasantung. Nggih. Apa meneh sakarepe dhewe ngono ya. Nggih. Makane memuji kelawan rasa syukur marang Gusti senajan pelanggane iki wis akeh ujiane ananging iso dilewati Nggih. karena dhewe kegujengan kelawan ajarane para leluhur ya. Nggih. Dadi senajan ditabrak karo kahanan karo angin sing kenceng kuwi tetep bakoh-ukoh anggone nglakoni ngamalake nindakake ajarane para leluhur ya. Nggih. Dadi sing jenenge ujian kuwi nggih dewasakake. Dengki dewasakake pikirane, dewasakake rasane supaya iso ketemu apa kawicaksanane ngono ya. Nggih. Anggone nglakoni urip lan Panguripan. panguripan. Sinau babagan sangkan aran, babagan asal usul ya. Nggih. Kalawan memahayu ini Pak Wono. Diawit saka memahayu Hanya diri. diri, memahayu ning
keluarga. Mahayune Sasomo. sasoma ngono ya. Nggih. Iki bener-bener ajaran luhur. Yen bener-bener iso nindakake ngono ya. Nggih, Yang. Makane sinau ngene iki ora gampang kudu direwangi apa, Bro? Roto. Kudu kentur anggone semedi lho ya. Nggih, Yang. Maknane manunggal kalawan Gusti. Maknane piye manunggal kuwi nyambungake roh rasa nure hayune kelawan pangerane ngono ya. Nggih. Dadi iso nyekseni apa musike. Iso niteni janjane apa musike nafsuku, kepengin aku, pikiranku, apa iki pancen apa musike saka Gusti ya. Nggih. Karena menungso kuwi dikeki sing jenenge obah musik utawa ngafal utawa obahe saka pangerane. Ananging pengirane wis paring perbawasisa kadangkala ora sambedakake iki obahe nafsu apa obahe pangirane ngono ya. Iki kesipatane pangirane apa kesipatane pribadine. Janjane iki dayane Gustine apa dayane awake dhewe ngono ya. Nggih. Kudu iso niteni ngono ya. Nggih, Yang. Dadi ora gampang sinau ngene iki karena apa? Kudu ana tapa bratane ana tirahate ngono ya. Nggih. Sing meper ngendhaleni pribadine lawan nafsu-nafsu sing barang ala wae kadang-kala isih kejebak karo kahanan ya. Nggih. Apa meneh sing ora gelem lakoni tak ketambah kedusang-dusang uripe ya. Nggih. Iki tekan sepede kira-kira udah paham durung tegese intisarine sing tak sampaiake pesen-pesene kira-kira apa menurut Kabul? Menika kalau pesenipun yang menika kan nggih menika yang kedah mangertosi babagan urip menika kan kedah mangertosi asal usule saking pundi lajeng ten alam diyan menika dipun tugasi punapa saking Gusti nggih menika kedah nglampahi mamayu hayuning bawana dilekasi saking mamayu hayuning diri, mamayu hayuning keluarga, lajeng mamayu hayuning sapada supados saged wangsul dhateng ngersaning Gusti ngoten ya. Kalawan pengendalian utawa eling lan waspada ngono ya. Tapi stok ngono ya. Nggih, ya. Makane iki sing lagi gayeng, sing lagi dokonoji khususnya pondok-pondok pesantren kuwi iki dadi kaca banggala. Akhire saiki kepercayaane luntur anggone arep mondokake anake ngono ya. Nggih. Anake ora kabeh pesantren kuwi kaya mengkono ya ana sing bener-bener pesantren kuwi pancen iso ndadekake akhlake para santrine kuwi akhlak sing duweni budi pekerti kang luhur ya. Nggih. Anake gara-gara sebagian pesantren sing duweni masalah akhire kabeh kena imbas ya. Nggih. Makane dingin cagake donya kekuatane pancene jagat para winasis para leluhur kuwi lagi secarane ndonga kentur anggone pertapa ndongakake supaya alami duweni sasmita sing apik iso semikir babagan sasmita barang kang Allah ngono ya. Nggih. Makane saiki ya kudu cerdas anggone nyikapi utawa duweni kawicaksanan barang babagan kahanan apa ngono ya. Nggih, ya. Makane ora pesantren, ora babagan perpadepokanan, urung babagan wadah-wadah agama. Kuwi jajane tuladhane nuntun marang babagan ajaran budi-budi kang luhur. Ananging sejatine pelakune utawa secarane individune utawa oknum iki sing durung iso bener-bener nyadari urung duweni hidayah kang sejati lho ya. Karena sing kurang
tirakate lho ya. Nggih. Wong sing tirakat wae Diuji. Apa meneh sing ora gelem Tirakat. tirakat. Sing gawane ngambleh ngalor ngidul ngetan ulon. Sangsaya kuwi ujiane kuwi bakal bertubi ngono ya. Nggih. Wong sing tirakat wae diuji, ujian meneh kewarna. Apa meneh sing kakean cerita ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Dadi ngono kuwi. Aja ra gampang lan aku kaya mungkin iki nyambungake cipta rasane, karsane kalawan sing kuwasa. Bisa wae apa supaya iso ndadekake kalawan karyane utawa tindak tanduke. Kodene sing dikarepake pangerane kuwi ya. Nggih. Kamangka nek ngaji wejangan babagan kaya mengkene iki bicarane iso tumeka marang kesarasane kadangkala tumeka ujiane sing paling abot ya kuwi ujian kelawan keluargane sing kaping pindho ujian kelawan ekonomi ngono ya. Nggih. Angare kena uji keluargane ekonomine mesti ora ketemu kesarasane ngono ya. Akhirnya sing dirasakake saben dina mung ngelundas. Sing ya. Dadane kangen arep ngaji ketemu eyang. Kok ora diijini. Nek nekat mangkat ku malah sulaya. Dadake gendro ngono kasane ngono ya. Nggih. Nek ora makan kok rasane kaya kesiksa ngono ya. Akhirnya ya mengelus dada ngono ya. Nggih. Akhirnya kaya mengkono ngono ya. Nggih. Iki ora apa-apa pancen kuwi tingkat ujiane supaya iso ngendhaleni, iso nyelarasake sakabehane. Piye anggone iso rerundingan utawa damai kelawan alam pribadine ngono ya. Nggih. Berarti durung lulus anggone nyekseni pribadine lan keluargane. Yen isih akeh masalah ngono ya. Nggih. Banjur nek nampa kahanan kaya mengkono kira-kira piye ngono Kabul? Pengalaman kula nggih yang niki nggih. Heeh. Nek kula nggih namung pasrah kalih niku yang benture anggene patrap niku ya. Menawi kula ngoten ya. Heeh. Kuat Nggih kirang langkung sami kali Kang Kabul pilih menawi tesih enten sing dipun napa niku enten pertanyaan ingkang mboten saged dipun jawab secara pribadi secara pengetahuan nggih nyuwun bantuanipun pembimbing Mbak Di. Supados keselarasanipun dumugi ngoten Mbak Di. iya, makane solusine piye? Nek sliramu delalai kok duwe jadwal pengen makan nek palenggahan pengen midhangetake mirengake wejangan utawa laku bareng palenggahan. Kowe iki kudu iso ditata dhisik keadaane omahe. Kudu iso diselarasake lho ya. Nggih. Paling ora diseneng-senengke bojone ngono ya. Disenengke tata lahire, tata batine. Barang kuwi mesti wis ora ana dalan ya. Nggih. Lane urung-urung dikuciwake ditambah ditinggal lek tambah. Ora karo-karoan lho ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Iki makane padha sinau dhisik. Kudu diselarasake dhisik babagan alam pribadine lan alam sekitare utawa keluargane kuwi ya. Nggih. Kudu selaras awake dhewe, selaras keluargane, selaras lingkungane, selaras negarane. Dadi penak ngajine ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Ya kira-kira kono kuwi ngono ya. Nggih, Yang. Iki kan sambung karo lelaku. Iki kan wejangane kasarane dingge pemanasan lho ya. Nggih. Intine lak laku utawa brotone dilakoni bengi iki ngono ya. Nggih, Yang. Satu waktu ngono wae ditutup lho Kabul. Menika kala wau wejangan ingkang dipun ngendikaken dening Eyang Togo cukup semanten saged dipun sambung wonten ing sanes wekdal. Sagunging dumadi rahayu.